Bismillahirrahmanirrahim. Dados nuwun saya Pak nggih. Kula jenengan ngeten iki ngalap berkah. Ya ngaji, ya zikir eling parang pangeran, ngarep-ngarep dadi menungso sing bejo donya bejo akhirat. Nyepik sekedhik. Ayyal mu'minina afdhala. Nek di keng arep ngeten nek urute. Bismillahirrahmanirrahim. Man Abdillah bin Amr radhiyallahu anhu. Saka sahabat Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Ana rajula anna sa'tamir rajulan ane wong lanang ane wong qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam dan tiyang niku tekon ning ngajengin Kanjeng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing weruh niku Abdillah bin Amr. Enek wong lanang tekon ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tekone ngaten. Ayyul mu'minuna afdhala. Gusti Kanjeng Nabi, sinten nggih tiyang mukmin? Wong muslim, wong mukmin niku sing paling afdhal sesama mukmine. Wong mukmin sing paling bagus niku sinten to Kanjeng Nabi? Sinten Pak menurut jenengan Pak? Nek menurut jenengan sinten Pak yang bagus niku Pak? Amale oke, no amale. Salate gak tau gak kang. No amale Pak. Yang bagus niku pripun? Yang soleh niku pripun? Ngeten. Qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh jawab ngeten. Asanuhum khalfan, yaiku wong sing duwe bagus akhlake. Pak, sak dhuwure ilmu, sak dhuwure wong pinter, derajate dhuwur sing derajate paling dhuwur niku wong sing duwe akhlak. Duwe ilmu dhuwur, ngajine pinter, titele gemret S1, S2, S3 doktor, tapi ora duwe akhlak, gampang ngrendahno wong liya. Niku berarti orang duwe ilmu. Salat 5 waktune ganep. Salat 5 waktune ganep, ngajine Quran pinter. Ning karo wong sombong, takabur rumangsa dheke pinter, luwih pinter, terus ngenyek sepadane. Berarti dheke ora duwe ilmu. Saged dipahami Pak nggih. Dadi wong sing afdol, sing utama tenan yaiku wong sing duwe akhlak. Ya jujur, ya andap asor, lemah lembut atine, awehan, ketemu kancane dulure ya senyum muluk salam. Ora duwe rasa sombong, ora duwe rasa takabur, ngenyak sepadane. Berarti tiyang niku duwe akhlak. Najan ora mboten gadah titel napa-napa, ora duwe titel namung tiyang tanim biasa, tapi sesapa padane gak tau ngrasani alus 5 waktune ganep. Masa ora iso ngaji tapi menghormati padha sepadane, berarti tiyang niku gadah akhlak, berarti duwe ilmu sing luhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Rantang tiyang niku nek pun gadah ilmu akhirnya sombong, nek ilmune urung gaduh. Kados pari ngoten niku lho Pak, nek nembe isi mesti ndangak. Nggih napa nggih Pak? Nek isine wis abot lagi ndingkluk. Nah, jadi kadang rumangsa pinter malah minteri kancane. Kadang luwih bagus ngenyek kancane. Kadang luwih sugih ya ngenyek kancane. Berarti sejatine dhek urung duwe akhlak. Terkadang nuwun sewu ngajine pinter, salate ya ganep, terus kadang ngenyek kancane, rumangsa ngrendahno ora kancane, rumangsa dhek iso pinter dhewe. Malah gak gelem ngurmati padha wong sepuh, gak gelem basa karo wong sepuhe. Enten boten Pak ngoten niku. Nuwun sekolah mboten ngarani lho. Pinter ngaji ning kadang karo pamonge ora basa, karo wong sing pernah sepuh ora gelem basa, ora keingguh ning wong sing sepuh. Sejatine dhek wong niku ya orang duwe akhlak.
Mergo pari kuwi nek tambah isi tambah ningkluk. Wong nek duwe ilmu saya suwi saya njaga lisane ora kakean omong. Ngomong seperlune mergo isi. Nek omong ngedabus omonge wakeh berarti niku ora duwe akhlak padha karo gak duwe ilmu. Saged dipahami Pak nggih? Pun jenengan jadilah manusia seadanya, ora sang nggayu sing reno-reno. Budhe salat nggih salat, ngaji-ngaji, ibadah ngoten mawon. Bagus pripun nek masalah donya nyawang ngisor, nek masalah akhirat nyawang dhuwur. Niku utamane makhluk, utamane wong mukmin. Berarti ilmu sing dhuwur dhewe niku berarti wong sing duwe akhlak, duwe tata krama sopan santun. Allahumma sholli ala Muhammad.